hangruntuti rerancanganing lampah ingkang sampun tinata dening Plawangsa ninggih tumapaking tata cara adat panggihing penganten jalu miwah penganten putri anut satataning adat kabudayan ingkang sampun lumampah sarta sinengker mekaten. Menggah ingkang kepareng badhe hanya pusuh anggregenaken sang juru sembogo saking Almahira Muwa hanganti penganten priya Bapa Sugito kalayan Bapa Sunardi pamboyong kembar mayang badhe dipun paragani dening Adimas Agus Triawan so Adimas Ma'ruf nglarapaken penganten putri nuninggih para pangandhinipun. Pramila sumangga dumateng para paraga ingkang kepareng badhe hangayati jejibahan sigra hangayati upakarti murih kasembadaning kapti pranyata panggihing penganten jalu miwah penganten putih lamun ta cinandra panjayah cantaka ingkang lagi lelumban jroning wari. Nyuwun tambahing donga pangestu saking para ingkang sami rawuh sadharum cekap kanthi lelenggahan kewala. Sineksenan dening para ingkang sami rawuh sadharum katiti mangsa ing dinten Sabtu Wage Surya ing madyaning wisma pahargyan siang kalenggahan wonten titaing Gusti ingkang asipat jalu kalawan wanita bangkit manunggalake karso arso aninggalake mangsa mudha hangracut gesanging kadiwasan tumapak ing alam bebrayan ana tepi tata cara adat widiwidana ingkang sampun lumampah turun maturun maliginipun wonten ing tlatah Surakarta hadining arat kawistara saya caket saya perak anggenya lumaksana risang penganten jalu miwah penganten putri samangke wis prapta ing papaning panggih nulya penganten kekalih griya sami apagu tinggal sami pandeng-pandengan tumuli sawetawis penganten jalu miwah penganten putri sami tetangkepan asta nuli penganten putri hangaras astane ingkang raka minangka tandha tresna saha raos baktinipun putra penganten kakung ing samangke Johamar bagi hantika kang cinaket ing bokor kencana minangka wadahing sekar setaman ingkang dumadi saking sekar triwarna nuninggih mawar melati lan kantil sakala antega pinidha ing padha piar pecah saknalika menika asung pralampita bilih penganten priya ing mangke badhe dados lantaraning tuwuh wiji ingkang suci pratima bangkit tata jalma putra putri kinarya tetalining akrama saha katresnan
tanggap penganten putri Magita Gita laju hanjeng kumring pepadaning ingkang Araka sarwi hanguncepaken asta sungkem kalabumring penganten Jalu sigra hamiji sukunipun ingkang Araka meninggih titah ingkang badhe dipun suwitani wonten ing alam bebrayan minangka guruning bebrayan sayekti kanthi pangajab kanthi hamiji sukuning ingkang Araka hangi cali-saliring Sukerta mugi tulus mulya manggih arah harja wilujeng nir ing sambikala purna tata cara panggih sigra penganten sekalian ing mangke jumeneng jajar sumanding tumuli kalajengaken tata cara adat sinduran ingkang Rama kepareng jumeneng wonten sangajenging ingkang putra putri kinasih panganten sekalian wonten ingkang ibu wonten sakwingkingipun penganten sarimbit sinengeban sindur dening ingkang Rama saha ibu apa ta warnaning sindur yakti sindur awarna rekta lan seta gula klapa ingkang mangkono-mangko pangajab mugi bebrayaning penganten sarimbit tansah tinuntun ing reh kautaman sarta pinayungan ing budi rahayu wani ing bebener saha wedi marang kanistan tumuli penganten sekalian binaya nglampahi rinangkul kinempit-kempit dening Rama Ibu jengkar saking papaning panggih tumuju palenggahan inengga kanthi asesanti jaya jaya wijayanti laju lampahe kang pindho nalindra dupi wus prapta ungganing kang sinedya daya-daya sang raja sadina ratu sadalu ing ngacaran lenggah satata wonten ing dampara rinengga kasunaken donga pangestu saking para ingkang sami rawuh sadalu sawusnya hanglenggahaken putra putri kinasih ingkang hamangku gati bapa mugi ibu Perwanti mandhap sawetawis saking pakrobongan hanampi kadang pisan sinara wedi sawusnya sami hanelakaken kawilujengan suh tetangkapan asta ingkang hamangga gati sigra angaturi pisan sutresna lenggah wonten ing palenggahan adi angampingi ingkang putra putri kinasih ingkang sawekawini Sudajati